Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu la takunu kalladzina kafaru wa qalu li ikhwanihim idza darabu fil ardi aw kanu huzzal law ka indana ma matu wa ma qutilu. Liyaj'ala Allahu dzalika hasratan fi qulubihim. Wallahu yuhyi wa yumiitu wallahu bima ta'malu basir. Ya ayyuhalladzina amanu eleng-eleng wong sing iman, sing persifatan iman. La takunu Ojo ana sira kabeh kalaji kafaru kaya wong-wong sing kafir, kaya prilakune wong sing kafir. Ail munafiqina tegese ning ayat iki kaya wong munafik. Wa qalu lan padha ngucap sapa munafikun, lan kadung ngucap sapa munafikun li ikhwanihi maring sejenise munafikin utawa sejenis kanca maksud. Bisa niki tegese ing dalem tentang ikhwan ya, bisa ing dalam tingkah ikhwan atau keadaan ikhwan. Ida dorobuna likane nglakoni sapa ikhwan, safaru tegese nglakoni sapa ikhwan, atau bagian sapa ikhwan fil ardi ing dalam bumi. Fama tu mongko padha mati sapa ikhwan, aw kanu utawa sapa ikhwan huzan iku padha perang, jamu huzin, fakuti mongko den pate sapa ikhwan. Ikhwan sing nggih ikhwan lugotan law kanu indana. Umpama ana sapa ikhwan indana ning sanding kita mamatu. Mongko mati sapa ikhwan wa makutilan ora den pateni, ora terbunuh sapa ikhwan. Ela takulu tegese aja ngucap sira ayyuhal mukminun kaqaulihim kaya pengucape alladzina kafaru. Lihat ala supaya gawe sapa Allah dari kal qaula idzalika mengkono-mengkono pengucapan idzalikal qaula mengkono-mengkono pengucapan fi aqibati amrihim. Ing dalam tembe pungkasane urusane wong akeh. Allah gawe hasrotan ing ketunanan utawa ing siksa fi qulubi ing dalam atine al munafiqin. Wallahu ta'ala yuhyi muribna sapa Allah yumitun matana sapa Allah. Falam nak umum ora iso ngalang-alangi ane mati sang kematian apa kok udun apa ora melok perang to lungguh sangka perang. Wa ta'ala bima lan ora tak maluna kang lakoni sira kabeh bid'a wal ya iki maya malun basirun dat sing mirsani fa ijazi kumoko males sapa wa kum sira kabeh bihi bima tak malun. Wala ing kultin temlan pateni sira kabeh fisabilillah fil jihad iki sing dalam perang. Au mutum to mati sira kabeh bidomil mim au mutum wa kasriha au mitum. Min mata yamutu wa yamatu kasus faya khofu mata yamutu. Nak diwaca mutum berarti dianggap saking kaslifan mata yamutu au mitum mata yamatu. Ai atakum tegese teko ing sira kabeh al mautu kematian fihi fil jihad. Kowe nak mati pas keadaan jihad lama firatun. Yektene te pengapuranan kainatun kang tetep minawa disangi Allah lidunu bikum maring dosane sira kabeh. Rahmatun rahmat misangi Allah lakum maring sira kabeh ala dalika ing atase mongkon-mongkon kabeh. Walamu telam kumat khuluhati sing dileboni lamku jawabul qasami dadi jawab lam taufi ahli qasam wa utawi jawab utawa maksroten fi maudi wa utawi wala immutum utawa wala ing kutiltum satruse niku ing filing dalam panggonaan fi'il iku mutada khobaru kang te khobaran mutada iku khairun utai sing mbok alami kabeh seke mati biasa cek mati terbunuh iku khairun luwe apik mimma dibanding perkara semauna kang ngumpulna sapa kufar ta semauna kang ngumpulna sira kabeh menedinya kita iklan tak tasmaun wa ya ilan ya yasmaun wala immutum lan alikati sira kabeh lamu kosamin bil wajeni iklan wajah loro wala immutum wala immitum au kutiltum utawa den pateni sira kabeh fil jihad ing dalem jihad au jihad. Kowe cek mati cek dipateni ujung-ujunge la ilallah yektine muk maring Allah sarasan. La ilaha ghairi ora kok maring liyane Allah tuhsyaruna den kiring sira kabeh. Fil akhiratil akhirat fa yajikum mongko males sapa Allah kuming sira kabeh. Kula terangno lho kotriyen ya. Mergo nase Quran niku disebut Quran Arabia. Terus kata tiang zalla aqdamul ulama. Keplesete ulama niku gara-gara kadang memahami Quran nganggo fikih syaratan atau syaratan. Piye wae Quran niku Quran Arab. Quran sing Quranan Arabia. Bahasa Arab itu paling memungkinkan majaz. Niki kula sukani mukadimah bahasa Arab itu paling memungkinkan apa? Majaz. Majaz itu zikrusya yang tidak semestinya. Bisa karena mujawarah dianggap konco. Utawa krul hal wa iradatil mahal. Jadi nyebut panggonane padahal sing milih iku barang. Terus tadi minta tial anhar sing milih ora banyune, ora kaline. Terus jamake nahar. Nahar iku kali, nahrun niku kali. Tapi nek ora tajri minta tial anhar. Sing kaline milih, ora ana kali kok milih sing milih iku banyu ning kali. Jadi itu min itlaqil mahal tapi wa iradatil hal. Ada suat alil qaryah. Kowe takok desa takok ora iso jawab. Ahlal qaryah. Ku paling bener ilmu Quran dalan. Nah,
Sekarang saiki praktekno. Ketika orang-orang munafik ning perang Uhud, iku disebut ikhwan, ane wong mukmin. Padahal hakikat mereka sing munafik hakikatan ku kafir, sing mukmin hakikatan iku muslim. Tapi karena mujawarah yang bertemanan, cara jamaah nggih bareng apa-apa bareng, disebut napa li ikhwanihim wa qalu li ikhwanihim. Jadi paling angel aku ora iso misale gawe mafhum, nak ngono munafik yo Islam, buktine ambek umumnya disebut ikhwan. Tidak bisa begitu, iso wae nyebute lil mujawarah karena cara lahir bertemanan apa ikhwan. Tapi tidak ada jaminan kalau kualitas munafik sama dengan muslim atau mukmin. Ya aku paling angel. Mana temen iki jalalan ngendikan kalladzina ayil munafikin wa qalu likhwani. Padahal ikhwan di sini adalah orang-orang yang terbunuh dan mati di perang Uhud. Tentu ikhwan ini orang-orang mukmin sejati. Tapi karena orang munafik itu satu rombongan, satu komunitas, satu perilaku sosial disebut ikhwan. Ya aku paling angel. Barang-barang ning Quran itu paling potensi begitu. Majas mujawarah macam-macam. Nah, ini termasuk ning ayat innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bainakum. Kono wong munafik terbukti munafik tapi cara lahir kok teman kita, tetap kita harus menghormati. Kenapa harus menghormati? Karena cara lahir ikhwah. Buktinya asbabun nuzul innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bainakum. Niku wong mukmin tukaran wong munafik, boten wong mukmin tukaran wong mukmin. Tapi ya Allah tetap di innamal mu'minuna ikhwah. Iku paling aneh. Mulane ketika Abdullah bin Ubay bin Salul wis zuharoni faquhu bin nasil Quran di ikhbari Jibril juga jelas-jelas Abdullah bin Ubay bin Salul munafik bin nasil Quran. Ya jelas bin nasil Quran nang karuan Nabi badhe salat mun untuk ngarepe kuburan dan jelas iku kuburane Abdullah bin Salul. Wis jelas kuburane dekne wong ro kabeh, mutawatir wong ro kabeh, sak Mekah sak Madinah ro kabeh. Ketika Nabi pun mulai badhe takbir untuk turun ayat wala tusahadim min rumma ta'khudhu wala takum ala qabr. Berarti sing kuburan ini kan jelas napa? Munafik. Tapi wasemono sebelum Abdul bin Ubay bin Salul itu mati dan berkali-kali Nabi istilahnya ngomentari Abdul bin Ubay itu semua sahabat usut. Ya Rasulullah biarkan kami yang membunuh, biarkan kami bunuh itu berkali-kali. Tapi Nabi kan apa dawuh Nabi? Belajar. Izan yuqalu anna Muhammadan yaqtulu ashabah. Sugeman jamaah sing munafik. Wah, udarane mate ini kan jago dhewe. Karena wong kafir wong Jawa roe iku wong mukmin. Sehingga kalau Nabi membunuh akan dikomentari Muhammad yaqtulu napa ashabah. Muhammad mateni balane. Nah, itu paling angel dalam pertemanan, dalam komunitas. Sebab itu wong kudu bangga mbek wong munafik, wong Islam sing kudu bangga. Saya ngekeng-ngekengno jamaah wong Islam. Sekali Anda mengadili, maka akan ada pembantaian yang dikeploki wong Jawa. Sampai dulur nggih ngono, sak teruse. Nggih, misalnya Nabi bantai Abdul bin Ubay sak balane, misalnya 300 wong munafik sing perang ke Uhud. Wis perang Uhud kalah, bariku nyembelih kancane. Itu paling angel. Sebab itu rata-rata yang alim mentoleransi kanca fase, mentoleransi komunitas fase. Dia wis kadung disebut mukmin. Ya kadung disebut mukmin, tapi orang mukmin kadung disebut. Jadi disebut wa qalu li ikhwanihim fi sya'nihim. Jadi mukmin sing putra bilillah fi Uhudin iku dingendikane Allah disebut kancane wong munafik. Lagi ilmu mujawarah. Karena secara lahir mereka teman. Tapi kualitasnya ya beda. Itu paling angel dengan Quran. Dan itu biasa Quran pakai majas mujawarah. Sama nak kelani tenane piye udah apa Quran. Itu roh sekian komunitas, sekian kejadian. Lagi malian bila Arabia. Nah, Imam Syafi'i ngotot sebagian memahami Quran ora bergantung fikih, bergantung bahasa Arab, mergo Quranan Arab. Nah, nek terima sampeyan wong Nabi mawon nate dielingno pengiran. Jadi Nabi nate rubek pengiran ngangge bahasa statistik, ngangge bahasa data. Ternyata mbek Allah dielingno iku bahasa Arab. Bahasa Arab itu ya bahasa Arab. Jadi ketika itu Nabi sangat berkilang munafik di sepuro. Dan berhubung ancamannya Allah itu hanya ngendikan intas tasfir lahum sabai namar rotan. Kalau yaghfirullahu lahum. Mat wong aku 116 ngendikan Allah. Umpama mbok jalukna sepuro ping 70, tetep rata sepuro. Nabi pertama itu masih nganggap angka 70 itu ya angka 70. Berarti bar tidak songo jenenge napa? 70.
Akhirnya Nabi ngendikan, Nabi kan sapa kok banget. Aku mau kon milah. Jadi dua alasan. Nabi tong pulau betul sakit kecil tak tambahi gampil toh. Itu Nabi. Jadi Nabi itu lucu. Jadi Nabi sendiri itu saking yakinin Allah Rahman dan beliau sendiri Rahim. Itu masih nego. Kalau 70 tidak bisa ya tak tambahi. Wasa aji dulu alat sapi. Tak tambahi istighfar kalau kemudian wong munafik di situ. Akhirnya Allah ngendikan istaghfirlahum amlam tastaghfir lahum la yaghfirullahu lahum. Ora urusan 70, maksudnya coba jalur sepuro cek ora tak sepuro. Dari orang Jawa gedeng mbok rene ping tidak jarang. Ora tak sepuro tidak jarang ya ora ono maknane. Suwida ya ora ono. Di sini ini dibutuhkan penjaga ulama. Kowe ora iso jaga Quran mau apa kok. Piye wae nak umpama ora ono wong sing paham majas, iku Quran ketok salah. Ya jatuh gampang ada orang tidak paham majas, kemudian ngartikan masalul ladian fikuna amwalum fi sabilillah zalika masali habbatin ambadat samasana bila fi kulli sumbulatin ma'atu habbat. Terus mbok hitung. Iki orang nganti 7, aku dipari kok. Omong 6 mau 5. Fi kulli sumbulatin ma'atu habbat. Tak hitung bijine ora ono apa? 1. Terus kowe yakin ora ono apa? Salah medan. Karena itu tadi bahasa samasana bila tidak mengikat. Mi'atu habba tidak mengikat, itu hanya kinayah kasroh bahwa betapa gemah ripahnya sampai tanduran begitu digambar roh sapa sanabil mi'atu habba. Memang kita harus hafal lafaznya misalnya ambatat sab'asana bila bismillah lagi mi'atu habba itu ya bagian dari jago Quran tapi lafaz itu. Ketika Anda terjemah dan Anda yakini Quran ra goro, ngono mbok tes. Selatan mi'atu habba ora ngarep apa-apa. Itu ana omong kosong Quran dicoba hafid tok omong kosong. Dicoba ngalim tok apal Quran ya omong kosong. Berarti Quran wae. Tapi nek jaga Quran sejati itu butuh sekian perangkat. Ya karena tadi ikhwan ya tidak menjamin niatu khabar ya tidak menjamin adat. Tidak menjamin apa? Adat. Orang tahu semua, orang Quranan Arabian, orang Arab pun tahu kalau duduk perkaranya tidak sabasana bu ainus sapi. Ya tidak mi'atu sabah ainul mi'ah. Itu hanya kinayatun anil kasr. Ya tapi masalahnya Quran min awali hatta akhiri pemakaian itu banyak sekali. Kita menyebut adat di ini ya apa enggak? Ya, itu yang masalah kan? Apa? Yang masalah. Makanya terus dibutuhkan ilmu usul fiqh itu fakir itu. Nah, gue rata bingung ora paham. Jadi baru daerah paham itu ya enak. Ana cukup manual ulama ku malas. Orang umur anjuran gitu. Orang wong sing sudah jago Quran, kau wong apal Quran dan ulama. Jadi dulur, wong apal Quran dan ulama. Tapi setelah itu dia butuh orang banyak, termasuk butuh kue karena gue siar, gue apa? Siar. Jadi nak ilmuwan yang laboratorium, pokoknya cukup meneliti obat ini ngene. Wanti buta arah iso ngomong, ilmuwan jangan paham, ilmuwan tidak ada kok. Tapi dia yang merumuskan obat prokol ini budget ini. Tapi untuk laris butuh SPC, butuh maklar mawar tinggi klano nanti. Kalau gunanya kan ora penemu obat. Tapi mau ilmuwan tok obat ini tidak menasional. Tapi nak maklar kon ge obat, wah obat gede kabeh. Ilmu kaya ngene kok ulama ilmuwan sing sinau, sing ngramekno ilmu balik. Sing ngramekno napa? Balik. Tapi kan balik kok kon mikir. Oh, iklan kok napa? Mikir. Fatwa bulat nak cara fatwa. Tapi ilmuwan ulama sing neliti kitab-kitab ora usah kon dadi mubalik. Ilmuwan laboratorium rasa kon kundangan, rasa kon pidato. Kok laboratorium rusak. Salah rumus kok apa? Salah rumus gak kenapa. Di kimia salah rumus. Saiki wong salah kaprah ulama kon ramong. Kiai diundang ra gelem. Saiki ilmuwan undang, ilmuwan nuklir diundang. Nara enggak ada ulama mesti rodok diadab sirondo karena cara berpikir beda. Wong kula nak maca Quran misalnya ngeten, ini contoh sing kula alami ya. Misale fa inna wa yudillu utawa fa inna wa ya. Itu kadang ada satu kesenangan tertentu. Wah, sing hidayat ke Allah nak ngono ora satu goni kiai, ora satu goni ulama, nak wae wong tok hidayat. Tapi kadang ada syarat, misalnya wa inilah ghafaru liman taba wa amana wa asihan sumah dada. Bahwa untuk tobat diterima itu harus wa inilah ghafaru liman taba. Kita taba wa amana. Bisa masih ada syarat wa amilah sholihan. Sama-sama satu fakta. Makanya dalam ilmu sufi, ini yang saya alami dan saya pastikan ini ada referensinya.
Saya tidak ragu sama sekali. Saya pastikan ada referensi. Anda harus setuju. Karena ini urusan iman. Sekarang tuh tobat penting apa enggak? Kata orang-orang hakikat, tobat itu tidak penting. Bahkan orang-orang hakikat bilang, andai kan tobat pintu saya, pasti saya tolak. Karena saya ada butuh tobat. Karena tobat itu hoiru, tapi tobat itu tidak Allah. Itu orang-orang yang usul, yang tok hakikat pada titik ekstrim sampai begitu. Dan itu ngawur sekali. Tapi benar sekali. Jadi ngawur sekali, tapi ya benar sekali. Dia punya bukti sejarah. Buktinya begini. Umar ketika dia itu istighfar teror. Enggak kan? Dia pertama dapat hidayah justru ketika kepengen banting adik jenis Fatimah ketika baca surat Toha. Wasin loh mata ini, saya Hamzah. Khalid loh hidayah pas perang Uhud, pas membantu orang Islam. Umpama syarat hidayah tobat sih, berarti Khalid istighfar sih. Kalau itu jadi wali, baru kayak dia meremani Sunan Bonang. Orang mondok, yang mondok mesti jadi wali, dia kenalan lewat mereman. Malah jadi anggota apa? Lunda ini yang penting masih atuh apa tobat? Masih atuh. Jadi yang saya katakan, saya pastikan omongan ini benar, tapi ngawur. Bagaimana mungkin ada bilang tobat tidak penting kan? Tapi kena nyarat no tobat, syarat sahima ibadah kudu tobat keliru. Umar untuk hidayat bi idrokillah. Wasi untuk hidayatillah. Mulane waya firu maduna dalika lima ya, ora lima ya tub atau lima ya tafsir. Lah kan tahu mau Quran koyo aku. Jadi waya firu dalika lima ya sak yo sapa kono sing dikersakno. Oh. Ono maksiat justru pasti akan wiridan. Akan wiridan hafid malah maksiat. Pan kepengin seneng hafid. Saya sing preman kepengin iki duwe hafid untuk duwe kok preman. Ah sing untuk hidayah tinggi. Yo sing akeh. Sing timbul ganjaran sing akeh kan ora ono ning Quran digawe untuk ganjaran. Ayo lucu kan? Sing ora pati saleh untuk ganjaran, sing saleh untuk duit. Ora apa-apa. Maksudnya iki cerita. Jadi waya firu maduna dalika lima yasa. Berarti awale tobat itu masih atuh. Berarti sing butuhno rahmatullah apa tobat? Rahmatullah. Lah nek ngono maknane tobat wajib ku tobat dengan makna rahmatullah itu kita wajib mendapatkan itu. Ora kok tobat sing syarat iku kudu samene kudu fartoha rahmat mulon sila. Lah nek ngono Umar untuk hidayah agak mungkin. Waktu untuk hidayah enggak mungkin. Carane sila ya ora. Carane ora untuk hidayah khina kufri. Iku paling angel ngaji ning gone kelas-kelas ilmu ning Quran. Jadi Allah kadang ngendikan. Makanya Jalalain itu kadang umat hak, kadang umat syariat. Dan itu sah saja karena dia ulama. Makanya wa firu maduna dzalika malayasa. Sampeyan kok delok ning majasa tengene Jalalain nak cek dene istighfar cek ora. Ngai ya. Lho nggih cek dene istighfar cek ora. Lho soal kok kowe wajib istighfar itu urusan ubudiyah, urusan mosok di pangeran sih. Tapi kena nyongko istighfaran sing didadekno di sepuro pengiran, kowe nabakno sejarah Wahsi Umar kali Joko piro pirang-pirang sing untuk hidayah. Min ghairi syarti sapil istighfar tanpa syarat istighfar. Iku paling aneh. Ya kowe kudu setuju kudu bener. Lah tok lapat ning Quran di lumaya sawah di masa ya kira-kira duduk perkarane kowe ora ana gunane dadi kiai, ora ana gunane dadi ulama, tetep hidayah itu maya sak mek ya. Wes Lalu kadang wong nak rotong usul malah keberatan. Maka berkersane Allah terus gunane tobat, piye gunane dakwah piye? Ya gunane dakwah nek pidato entuk dhuwit kok malah bantah. Kadane mau kakek kan malah bantah. Lu gunane dakwah nuruti perintah pangeran. Kados mulangan itu nuruti perintah pangeran. Banyak wong alim kon mulang. Tapi ora sambayangno wong dadi paham juga sing ngaji tetep ora paham. Ya sama, ya ora betul-betul. Lah nanti dia ngaji paham kayak ngalim kayak aku. Aneh-aneh. Nah, itu paling aneh. Jadi artinya kalau Allah ngendikan tuh amdan memang disengaja, memang faktanya begitu. Mulane nggone hikam diterangno ana makom sing ditarik pengiran, maksud memang ditarik pengiran. Ana makom yang memang butuh ikhtiar. Salewati ilahi mayuni man anab. Kadang Quran ngendikan man anab. Jadi dia punya niat kembali ke Tuhan. Unik. Jadi butuh ikhtiar. Ada orang yang memang diambil. Lah repotnya para nabi ilmunya memang diambil Tuhan. Memang nggak tahu sama sekali semua umi. Nggak hanya Nabi Muhammad sebenarnya umi, semua nabi itu umi. Makanya rata-rata nabi nak pengiran ngudat nabi wa ma kunta tarju hayul qailakal kitabu illa rahmatan lil.
Kowe udah tahu nama cilik cita-cita jadi nabi ayo. Iya, Pak, kowe udah tahu Mas cilik cita-cita jadi nabi. Wa ma kunta tarju ayul kau ilaikal. Tahu arep jadi nabi. Nabi ora tahu. Ngerti-ngerti jadi kon wae ora paham. Ora malaikat Jibril dari malaikat mati nganti keweden. Saiki wong mulai cilik ben dadi kiai, lha malah pangeran tersinggung. Wes ngono bayangno dadi kiai wis sing kondang. Pewaris pidane populer duwike. Ini cuma mari tambah ada rahmat. Abis no pangeran. Wes pikir aku. Mergo pikirane iku dadi kiai ku mulya duwike. Wayo gampang. Wong nabi dadi nabi ora per. Mana ketika Nabi tiap punya ilmiah mesti tunda-tunda pengiran, tapi tunda-tunda tapi nggo sunnah, nggo tradisi. Ngomong alim alama rata-rata cilike basariah sekali. Kalau memang milih wong alim rata-rata dari orang yang mulai kecil itu basariah. Tidak punya cita-cita jadi kiai, tidak punya cita-cita jadi ulama. Karena ini urusan nafsu, sekali berkeinginan itu. Jadi malah pengiran ngeleng Nabi misalnya wama kunta bijani bil urbi qadaina ila musal amru wama kunta minasyahidin. Mat ke udah. Jadi ketika Nabi cerita Nabi Musa itu asik detail. Musa itu kepelayu sangka Firaun, berkepelayu ketemu Nabi Syuaib, ketemu putrinya loro, macam-macam akhirnya dirabekno, bareng dirabekno melakukan perjalanan ke Mesir kepengen pembebasan bangsa Bani Israel. Itu pengiran ngeleng Nabi. Aku ada iso iku mat, apa pasiku kowe ngincem. Apa kowe roh? Ndak kowe roh dhewe nek sapa? Cerita. Udah eling nang pengen ndak roh. Ya mergo kabeh iku mergo wahyu sangka. Ada sampai disebut wa ma kunta yang fi ahli Madyan atasu alaihim. Ah, yen kowe pasiku ayo ora wong Madyan. Kowe ya ora suat, ya ora dulure suat. Nek ana kejadian iku iso cerita. Saya mengenai kabeh wahyu niku ora tanpa ikhtiar. Jadi juga ilham, kewalian tanpa ikhtiar. Ingin menjadi wali tak jamin ora bakal wali. Iya, men 100%. Ora bakal apa? Wali. Aku ketemu jin yo. Ora syaratnya iku kudu ikhlas. Syaratnya ikhlas iku ora duwe fadun nafsi. Ngene kan Nabi dereng to. Wa ma kunta bijani borbi dibolak-balik wa ma kunta tarbilaikal kita. Nabi ora ada barang. Kira-kira memahami Quran yang ngono. Pahamilah mbek ati sing fitri, ati sing suci. Mana memahami Quran ini sangat ulama-ulama sing suci, sing enggak banyak. Mana kula ndonga, rino wengi kula ndonga ora kepengin kados. Dia pengen populer. Nak wong liya ditetir di pondok gede mantap aja kepen. Kowe kudu nyekseni iku tanpa hasad. Kudu nyekseni iku tanpa hasad. Rahmat ya. Tapi kowe dodang dadi gede kula piyambak mboten. Oh, sampean ngaji wae ora roh, cara bubar ora nyesal. Ngaji malah ngel-ngel wong. Wong kipra ini kok teko gak cak. Masalah hidayah itu ora tarju-tarjunan, awang ngersakno ya dika. Tarju-tarjunan, ora istiqad. Ngene dadi akidah, jenenge walam takun nubuwatun muktasabah. Walau raqa fil khairi a'la aqaba. Baca kafiyuti liman yasa ujalla wa huwa ribul minan ora ono nubuat iku. Sampeyan delok tirakat Kanjeng Nabi wis Abdul Qadir habis. Nggih boten. Wah, habis. Lha tirakat man godhong tahunan. Nabi gua cek sangu. Wong roh kabeh sejarah Nabi ku izan gua kira cek bontot. Wali-wali ne. Lah cara umpama kenabian liwat ikhtiar, luwih Nabi si Abdul Qadir. Luwih Nabi wong sing rawat. Tapi masalahnya Nabi walam tabatun muktasab. Walau roko fil khairi ala qoba mbok apike sudul langit nak ora ngersakno dadi Nabi ya. Lah yo umpama delok tirakat-tirakatan Nabi Muhammad bisa Abdul Qadir terus. Terus Abdul Qadir. Nabi ku teng gua kira iku cek botok. Nanti yang mulai dikirim. Lha niru sing iku wae. Ya saya enggak kalau niru apa? Niru pasti butuh pitik. Oh, Nabi aku dikirim normal napa? Normal. Ini buatin guyon tenan. Guyon ku cek luwih ilmiah timbang tenanan. Tenanan bila ilmin napa? Bila ilmin.
Jadi tenanane gue nutupi bodoh nih, paham enggak? Kadang ya ono ngomong-ngomongan hati-hati, tapi gue nutupi apa? Bodoh. Beda ketara bodoh. Astagfirullah, kula ngeten iki. Namun saya ngomong-ngomongane keliru kok piye. Eling-eling terus masalah iki wa yumit fa'il nang Allah Subhanahu wa taala. Go umpama no fa'il ila Allah niku batal Al-Qur'an. Kula nate neliti itu berkali-kali. Sampai kula niku mboten nyangka nek kula dadi wong. Ketemu pakar-pakar sosiolog, mulai profesor sampai yang dokter, sampai yang orientalis, sampai yang tidak bertuhan. Ketika dia tanya saya, apa Pak Bak Mujizat ketika cerita manusia itu dari kecil lemah, terus kuat, kecil lagi, lemah lagi. Misalnya ayat-ayat misalnya Allah ladzi khalaqakum min dhafin tsumma ja'ala min ba'di dhafin tsumma ja'ala min ba'di quwwatin dhafan. Itu apa hebatnya? Orang tahu semua kan kalau baru lahir itu lemah, habis itu agak kuat lagi, terus tua lemah. Terus saja, begitu tadi. Umpama domir sa'an itu hilang ning Quran itu batal Al-Quran. Quran itu selalu gunane kabeh, nak domir sa'an iki hilang. Sebab yang paling dohir sekalipun Allah menyertakan fa'il Allah. Allah lah yang menjadikan kamu kecil. Allah lah yang menjadikan kamu kecil itu lemah. Allah yang setelah lemah kamu itu kuat. Allah lah yang menjadikan kamu setelah kuat, lemah. Ini penting. Fa'il yuhyi wa yumit ya penting. Kalau tidak ada fa'il berarti kan wajar. Pak. Apa hebatnya Quran ketika bicara orang mati dan hidup. Wong kai-kai ya roh, lonte ya roh, bajingan ya roh, nak wong baru urip mati. Bercilik, berkuat, lemah. Tapi kata kuncinya itu di fa'il. Memang Allah yang menjadikan itu. Makanya kalau ditanya orang orientalis, saya ditanya. Loh, orang mati dan hidup itu kan jelas Bapak. Iya jelas, tapi masalahnya tetap Allah yang mematikan, Allah yang menghidupkan. Kalau Anda yang menentukan, sekarang coba kamu mati kalau bisa. Santai nih. Kekuatannya dikata Allah dan itu hebatnya Quran. Kenapa Quran enggak tahu ngerasakno itu. Jadi Allah barang sing jelas sekalipun gak ninggalno dhamir Allah. Lho cacile tetap nganggo fa'il Allahul ladzi khalaqakum min dhafin. Itu tetap disebut fa'il yuhyi wa yumiit. Andai kan hanya dibicarakan kehidupan dan kematian tanpa Allah, maka ada kejanggalan khas tauhid. Lah wong sosiolog, wong PKI, wong komunis macam-macam iku mbuak lafaz Allah, hidup dan mati itu biasa, senang dan susah itu biasa. Kalau Quran enggak barang paling lahir sekalipun, susah senang enggak barang paling jelas. Itu tetap wa annahu wa adhaka wa abka wa annahu wa amata wa ahya. Nah ini pentingnya apa? Kenapa disebut Allah? Buktinya kita enggak bisa kan. Soalnya lagi susah, bojomu ngamuk, duit radio, utang jatuh tempo. Kalau kamu yang menentukan ikhtiar, kamu senang sekarang. Terpraiso kan? Begitu juga kalau lagi senang apa nyate ya, sebenarnya tabrakan. Berarti yang penting kata sosialnya Allahnya. Kata Allah. Muntajat Quran min awali kata akhir. Tidak ada barang sejelas apapun kecuali redaksi Quran libatno kata Allah. Yaitu syirikat makna domir syan. Hakikat Quran itu namun domir syan. Itu domir timbali ning Allah. Nah disebut fa'alam annahu la ilaha illallah. Saya itu wong maknane anggota teori sosiologi. Wah itu rusak ron bedane mbek komunis. Iku mau ngomong wong ono hidup, ono mati, ono seneng, ono susah. Jadi orang ngono, seneng no. Apa sing bisa. Dengan demikian kita tahu pas kene seneng lah kadang ra kesampean. Nggih, oke iso. Sale wis saiki sing ngaji ning ben seneng jajal seneng saiki. Wis turu wa min ayatihi manamukum. Karwan turu barang biasa dilakoni Bani Adam, Quran wa min ayatihi manamukum. Nah iki tes ono sing kepen turu ya langsung ngopo? Turu. Nah iso. Ayo maksud iku nah. Iku wa min ayatihi. Ya iku paling angel. Mane lafaz-lafaz. Ya begitu juga hidayat. Hidayat itu fa'ile ning Allah. Ya di yudil kabeh fa'ile Allah. Urip mati yuhyi wa yumiit. Lewat domir sa'an ini wong terus dadi wae. Usribat makna domir sa'an. Usribat itu syaraf. Syaraf itu wis menyatu. Ciri utama wong apik itu domir sa'an wis menyatu ning awake. Kabeh kersane. Dek gelem ngaji aku ya kersane. Wong ora roh ilmu penting apa ya ora roh. Lucu-lucu kepengin apa ngaji. Ngaji ora roh gunane pancet bae. Allah sing ngersakno ya tetep ae. Iku dadi maknane syaraf itu wis menyatu. Mulan disebut kaum Nabi Musa harus menyatu wa usyribu fi qulubihimul ajla bi kufri. Wes oleh seneng pergi napa? Menyatu. Ana cara ilmu hakikat itu nak darani syaraban tahura syarab. Ngobene wis akeh. Mane kok Abdul Qadir Jilani ya Hasan Sadali nak ngendikan syarib tu min tabur. Dan aku wis ngombe pitung apa segoro. Dadi syarab.
Nah, wong-wong sing wis seneng pangeran tenan disebut fa usyribat makna dhamiris syani. Dadi dhamir sak ku nyatu ning atine. Dadi salah tau dekne ro ikhtiar. Di duwe ora ora, di duwe ora ora, senengi wong ora ora, senengi ora karena ya semua anane mau dhamir apa? Syani. Senengi wong urip. Kok dadak kepikiran nyangoni hormat. Digedingi kowe nek ra mudan untuk ganjaran. Lho kowe disenengi wong ra ngopahi. Iku disebut elek wa idzarum bitahiyatin fahayu bi ahsana minha aw rudda. Nah digedingi wong modal sabar untuk ganjaran. Kena lagi rukun mbek bojo nyenengno dadak nukono bakso ning Indomaret. Nak lagi kono gedhe ngamuk, mutan kok ganjaran. Enak digedingi mbek senengi. Enak digedingi. Tapi wong ora siap, wong apa? Ora niku nafsu, napa? Nafsu. Nah, dina pangeran ngendikan yo, cek sarun cek khairun niku uji. Jadi pangeran wae ngono ora ono barang elek kan. Tapi disebut kanjeng Nabi ajaban di amril mukmini inna amrahu kullahu khairun. Wong mukmin wae terus. In asoba na'mar fa kana khairan. Wa in asobatu darra sabara ya fa kana khairan. Lagi rukun mbek bojo sak kepe asik syukur tuku bakso lagi tuh kabar ganjaran. Tapi wong kok milih rukun. Padahal modal rukun apa? Mulai dari Imam Syafi'i kan uang kok ngapi kowe malah menjara kowe. Iya ta. Misale kula ketemu kajiruan ning dalan go mobil ayo bareng. Repot. Mandene gedhe ngaku tinggal panas. Jadi baru kayak ora seneng ora bakal nyileh mobil gak bakal lupa. Mulai dari Imam Syafi'i ngendikan waman asa ilaika faqat atlaqa. Wong kok ngel kowe iku bebasno kowe. Ana wong gedhe kowe utang kowe. Ana wong gedhe kowe ngundang kowe ngel-ngelo. Ono bisa. Ya iku wong nek usul ngene iki donya ngene. Sing seneng ya disyukuri, sing gedhe disyukuri. Lane urip khurun wis apa? Khurun. Iku wis pak usribat makna donya. Ini lha iku hafid nek ora tau usribat. Wis usribat makna al-fulu. Dadi ra duwe ya ayo ora duwe. Kana do bersak. Kana apa? Kana do berapa? Sanda bersani ku maksud ya annahu karena Quran ya antik berkali-kali menggambarkan dipakai qul huwallahu ahad. Menyebut huwa itu ada kata Allah huwa, qul huwallahu. Huwa kan do meta kan. Sami kalian apa fa'lam annahu la ilaha illallah. Paham itu. Lewat ngaji niki yuhi wayum itu punya tekanan yuhi nguripno sapa Allah. Wayum itu lan matekno sapa. Sekali Anda tidak menganalisis pakai domirsaan, maka kamu akan terarah saya urip itu ono oksigen, kudu sehat. Anda akan jaga saat orang di kuburan carane urip piye. Paham nggih? Tapi nek kowe muni sing uripno Allah, cek ning kandungane ibu, anggere Allah cek ono ya, tetap Allah kan. Semakin Anda mengunsurkan sebab kehidupan dan tidak melibatkan Allah, lha iku mulai dari komunis PKI. Karena Anda akan janggal saat menjadi turobang, jadi lemah kok iso ukur. Tapi sekali dari awal Anda mengisnatkan Allah, selesai kan? Jadi lemah karuan tahu ono. Zaman sangka Adam ora ono wae Allah iso apa meneh sing tahu. Ya iku logikane pengen. Disebut apa? Wa wallazi yabda'ul khalq tsumma yu'idu wa huwa ahwanu. Tapi sekali Allah tidak kamu sebut, Anda akan janggal kan? Karena untuk hidup itu syaratnya sehat, oksigen, jantung sehat, macam-macam. Ketika jadi lemah, piye carane urip? Akhirnya dia janggal kayak wong kafir. Aida kuna izo mau warfatan ina lama usunan apa khalqan. Tapi nak kowe yang nyebut Allah minal adam kayak si Dina Ali nak debat wong komunis bukan masyhur Dina Ali ketika orang komunis ditanya, "Ya sudah, hidup kamu terserah kamu karena kamu yang menentukan." Iya Ali, aku yang punya hidup yang menentukan. Si Dina Ali takok, "Zaman kira wujud sing kepengin ujug-ujug wujud, kape sapa?" Wujud itu mah diwingi sebar lahir. Lha iku karepe sapa? Zaman kira wujud itu karepe sapa? Terus wayahe kowe mati kok mati karepe sapa? Artinya andekne sing nentono kan wayahe mati, mau mati ya? Mau mati kan? Mau loro ya ora? Loro. Nyatane wayahe loro, wayahe matek. Kok sampeyan wayahe utange akeh, utang. Padahal karepe ra gelem kan? Nyatane tambah akeh wae. Iku jenenge domesan. Iku sirine Quran. Dadi kula neliti Quran min awali hatta akhirih. Iku mbok lafaz jelas sekalipun, mbok fenomena paling zahir sekalipun itu mesti ngelibatno kata Allah. Anak wong komunis kan enggak senang susah biasa.
punya. Nah, Quran ra ono. Mbok barang kowe kira ya tetep wa annahu adhaka wa abka wa annahu amata wa ahya. Jadi barang sing jelas-jelas wa annahu khalaqa zawjaini dzakara wal unsa. Sing gawe lanang wedok. Lha berhubung Allah sing gawe ya terserah nek opo gawe wantu tak gawe tanpa kelamin wong kata kuncine ning Allah. Paham ge? Tapi sekali lah kok buang terus mengklasifikasi manusia ada lanang wedok. Kalau jenis wantu sing aneh-aneh bayi siam kowe bingung kan? Tapi ketika domennya tetap Allah, cek model piye wae kan? Ya ngono karepe kan selesai kan. Paham. Lha iku Quran tadi tadi lafaz apa hal paling lahir sekalipun di tetep ana lafaz. Apa ana domir besar. Wa kata wa annahu wa amata wa ahya wa annahu wa ini wa annahu wa aghna wa aqna wa annahu wa rafisyir. Sampai itu dua sekalipun disebut kabeh. Wa annahu ahlaka adanil ulamu tafama apa terus. Padahal tanpa Allah pun ya serusak. Makanya orang-orang yang menyerang Islam seperti kasus-kasus sekarang di Barat, sampai nanti teng Twitter. Mbok kaum Ad dibinasakan Tuhan ya tetap musnah. Beruang mati, tua tak mati deh. Lah kamu jangan sampai jadi orang komunis kayak begitu. Loh iya kan? Andai kan kaum Ad udah dibinasakan Allah, sekarang binasa kan karena umur kan? Tapi ngoniku komunis itu, PKI. Tetap kita yakin wa annahu ahlaka adan itu sing mari hancur adalah kersane. Nah pentingnya nyebut Allah karena Allah nanti bisa membangkitkan lagi. Buktinya wong ning swarga materinya sama ya orang ini juga iso abadi selalu. Lho umpama abadi kita nganggo materi kita tentu jiwa kita iku ora pantes abadi karena materi kita materi sing profan, sing gak mungkin apa abadi. Wes iso abadi ning swarga lah sama apa? Apa Anda punya materi yang abadi ndak kan? Karena kersane Allah. Lah nek ngono kaum piye mati ya kersane Allah. Sekarang berpandangan sosiologi komunis, maka akan bilang, buat rasa dirusak pangeran lah, yo. Musnah. Itu mengenai tetap hujjatullah fi ardi, tetap ulama. Mengenai dari Siti Ali, ulama sing urip tak dongakno nganti kiamat. Karena li Allah tabtulah hujjatullah fi ardi. Supaya hujjah Allah ora batal ning bumi. Tingali nangis-nangis wa syauqah ila ru'yati. Mau kepengin roh mereka. Terus satu Abdul Qadir kabundut, Imam Asim kabundut, Imam Nawawi kabundut. Sing jogo tetep sing ulama sing jogo. Sing kudu kecangkeman kudu ngomong terus. Mane kula nu termasuk ulama sing jarang mati wong mati. Pikiran kula mereka yang hormati hai saya, aku sing kangelan urip. Ini bukan urusan sombong pancen ngoten, kabeh ulama sepakat. Wali-wali sing kapundhut sakit sing jek urip. Nerang ora jelas-jelas rokok. Lho mereka wis warga. Saiki wali, wong ora pati percaya ulama sing urip mergo ana hasute ana drengki. Terus mau golek kuburan nyekeli patok. Patok wis iso ngaji, iso ngomong. Iku apa go drengki, lha kowe fakwan lho apa go apa? Ora siap dadi murid ulama urip mergo kuwatir masalah. Siap dadi murid Pak. Ya kok ora takoki jae wong mati piro, jae wong. Dadi ziarah kadang-kadang ae, nek jan ke waras tenan luwih dekat sama anak ulama sing jek urip. Meskipun nanti ulamanya kena etika lho harus ikhlas oleh toma. Para ulama gampang ngerti ulama kira-kira umat kira-kira betoma apa? Gawe perkumpulan perkirian agak toma. Jadi toma ya apa nih toh? Tapi itu penting kalau ngomong ya. Mergo sakniki wong salah kaprah. Frekuensi ziarah ulama urip itu sering mang ulama mati wis gak mungkin salah. Ya ora mungkin suul khotimah. Tapi ada porsinya yang mati haito. Tapi nak ngaji tapi ulama sing apa urip. Mane Siti Ali aku masyhur sampe teng di semua kitab. Termasuk tentang Khilyatul Auliya. Sayyidina Ali nak dongakno ulama sing urip mati-mati ya. Wa syauqa ila ru'yati. Kula Sayyidina Ali duwe kepentingan nek rupa-rupane aja sampai hujjatullah iku batal. Hujjatullah apa? Batal. Li Allah taqula hujjatullah fi ardi. Ya seperti saya ngalami banyak orang komunis. Padahal orang mati hidup itu kan biasa. Ngapain Quran bicarakan itu? Orang kecil lemah terus kuat, lemah lagi itu kan biasa. Terus indahnya di mana? Saya menjelaskan indahnya itu di kata Allah bahwa kejadian itu bukan murni hukum alam tapi ada campur tangan Allah. Andai kan itu hukum alam maka begini-begini. Saya baru sadar. Ya itu penting, itu hujjatullah. Makanya saya belum nanti kan anak hujjatullah fi ardi. Aku itu hujjatullah karena dia bisa menjelaskan hujjatullah. Terus ini wong beton di wali kutub, wali abdal biyai, wali tenan ya wali nujaba, ya atau wali sing cerdas. Dia hanya punya kepentingan supaya hujjatullah itu tidak. Ada wong dolang alim menjadi wali.
Jangan ada sing suwanake dia markai ku ora wali. Tak jamin gento ngawur. Nak pancen niat wali tenan cita-citane ilahi kalimatillah. Piye supaya jelasno posisi Allah itu penting. Itu sing sonrangno penting Allah. Zaman ape mati ora sampe itu kok wae mati ya. Kok iku ora urusane pengen. Nanti ijazah pengen. Ane wong ape mati kok muni Allah itu ya tadi. Supaya kamu tidak putus asa terhadap kehidupan berikutnya. Sekali Anda eling awakmu dhewe kaya-kaya ning akhir, tapi kena eling Allah. Wong sangka Adam wae iso, nggih sangka Adam wae iso. Zaman kita ada saja tanpa materi dari nol aja bisa. Apalagi di satu angka 2 lebih bisa. Terus disebut apa wong kon ngeling-eling wa it antum ajinatun fi butuni ummatikum huwa ansakum minal ta'amarakum itu macam-macam so wong ngelingno wong termasuk dielingno wa it antum ajinatun fi butuni ummatikum zaman kowe urip ngene iki barang wis iso istimewa ambekan kudu nganggo oksigen kudune udara sing segar gak kena polusi mbahmu ya pancen sekarang ada oksigen kita butuhkan ya karena hukum Allah bukan karena hukumnya oksigen. Nah, saiki Allah gawe manusa ning dadi janin. Janin niku oleh ngatur sirkulasi oksigene pangeran. Ayo mboke ning kolam renang. Wis ning jero ana air ketu kadang mboke sik renang. Kok urip. Padahal wis ana nyawa. Yo iso mangan. Wong butuh gizi. Artinya Allah punya ngatur kehidupan apa aja. Janin. Kira-kira ning kuburan gambarane. Lah lucunya ketika manusia bisa ikhtiar jadi bodoh, seakan-akan urip ku syaratnya kudu oksigennya, tekanan darah ini, kadar gula ini. Ya itu sah saja secara ilmiah. Ketika kamu bilang itu hukumnya Allah, paham ya? Ketika Anda bilang itu hukum alam, maka tanggal berikutnya terhadap kehidupan berikutnya. Paham ya? Nah itu masalah, nah itu pentingnya amata wahya atau yuhi wahyu. Tetap ngelibatno domir. Oh, itu jenis domir. Mulane wali sejati sing fa usribat makna domir. Wes sarok, wis menyatu be awak, ora gila-gila wae jumlahe gegere ora karuan. Wis usribat, wis napa? Lah usribat itu resikonya jadi gak nyebut. Lah akhirnya ulama ora tau wiridan. Ora ya, wis usribat jadi curiga. Padahal dene ulama ora wiridan perkara wis napa usribat. Menyatu. Wong kula salat sunat sampean tenang ae. Ora tau usribat perkara mboten nate napa? Usribat. Itu kira wae nek ulama tenan wajibat kurufu. Mulane lingi Allah malah arang-arang. Kok panik tenang, enggak tahu panik. Mulane nyebut 1000 yo tenang. 2000 yo apa? Tenang. Langsung ulama tenan sing pun usul ngene iku Allahu nazal ahsanal hadisi kita pemutasyabih marita sya'ir min hujuludul ladina khshawna rabbah. Disebut Allah wis bergigit wis gak pendengar. Banyak dulu lama mau Quran atau khatam 5 ayat pingsan 5 ayat gue tenang nggak tahu kan alam syair minhu dulu lagi nak saudara tenang mau coba pirawae apa tenang karek suku mbok ketingi ya ora kena iku sing go siar mbok dukung ya ora kena Quran sing asli iku sing tak syair minhu dulu kalau sering diprotes tapi go siar Quranku sing asli suwe redaksine pangeran. Iku redaksine wong akeh. Lah iya, ada semaan kudu mbok dukung. Piye iku sih? Tapi Quran sing ngene iku ora Quran sing disifati taqwa syairu min hujulul ladina khshawna rabbah. Ya ora kowe, mukhatabah dhewe. Tahu tak syairu tau. Tak syairu nganti mengker. Dadi ibarate jeruk iku wis meh tuwek meh, wis teplok. Jadi mengker tak syair. Makanya jarang ulama baca Quran jarang rata-rata ya karena taksir, ya baca tapi karena taksir. Tapi dia tahu amat wahya. Ini pasti di domir saatnya. Yuhyi wa yumi dia di domir apa? Sampai wa annahu huwa adhaka wa annahu lan satamne Allah wa adhaka sing maringi guyu. Wa aslan sing maringi. Karena ya itu di luar kendali kita. Kalau kangen bojo bayangno sebelum mulai pas ngamuk. Pas kowe guting-guting bojo pas mulai pas apian kan ora iso ditebak. Ora iso napa? Ditebak. Ya Allah piyambak sing biasa. Beliau bareng ora wedhus malah seneng. Lho kok menurut wong ora bojo kudu muring-muring bareng ning sawah. Ayo akaka wae ora mesti aneh. Ora bojone ra seneng ora manuk kok ayem. Mergo sing ngendhalekno seneng. Allah.
Jadi bojo mulai tersinggung pilih Pak aku sumpah kok. Ayo lanang-lanang sing sumpah kebayangane rumah bojo ta manuk. Rumah to, Pak. Berarti bojo be manuk nyentang. Ya ora iso ngono, mergo kosane Allah. Masalah adhakan apa? Kuncinya nang apa fa'il. Nggih, kata kuncinya nang fa'il Allah. Iku paling angel. Jadi sampean saiki latih tak warai kuncine nggo hafal Quran kare kuncine lafaz Allah iku cekel. Allah napa cekel. Kesekali lafaz Allah mbok cekel kuwi ora janggal bae kehidupan masa lalu, ya ora janggal cerita nak kita sampean uripe selawase lama. Mane kita ora usah kuat. Neraka iku berarti kehebat. Asal kowe iman iku hebat, ora hebat diobong koyo ngono kok ora mati. Kalau enggak ada rahmat kowe kudu bangga nang neraka diobong koyo ngono ora 70 panase sama. Iku neraka lah jaga sakit. Ya mergo ana rahmate pengiran, iki ana rahmate pengiran. Nah, rahmat iku terusno. Padahal sebenarnya neraka iki donga, ya Allah, sebagaimana Engkau mampu nguripno kula ning kepanasan ini, ya mampu ngentas kula saking neraka. Banyak nih cerita juga neraka niku ya Hanan, ya Manan, ya Hanan, ya Manan. Saya takoki malaikat, kuwi juga neraka pengiran iki muni ya Hanan, ya Manan saya separing. Jadi, apa hubungannya? Ya, masuk neraka, tapi jangan rahmatnya pengiran. Kalau rahmatnya pengiran, harus wajib. Akhirnya biar pengiran, kau nakoi malaikat. Kalau dijawab ngoten terus, sampai Allah. Malaikat, kau laku itu pindah nih suarga. Dan wiridan suarga. Nah, tapi sekali neraka kok wiridan, waduh. Boe. Itu pengalaman tak bohong. Jadi tawarai trik-trik keluar dari apa? Neraka. Iya, aku nailing Allah kan janggal kan. Panas sih koyok ngono kok jauh urip. Ayo dengan kekuatan siapa coba? Allah. Kalau Allah sudah menunjukkan kekuatan itu dan rahmat itu, kenapa diputus? Mane wa may yaqnatu min rahmati rabbih illa dhalun. Ora ana sing putus asa sang rahmati Allah kecuali wong tersesat. Akhirat pun sing putus asa sing tersesat. Sekali kemeni waduh boe tak kebala wong. Wis ben muni waduh muni ya Hanan ya Manan. Muni waduh malah lara. Ku catat mati eling-eling. Dewaten kuwi dan kok tenan. Dadi tak guyon niku cek ben. Ya mikir ana gunane. Ya ora ana gunane kemeni waduh. Sing ana gunane tetep rahmate. Kholi ya mati sama waktu lalu tetap ilah masya Rabbul. Jadi sampai mlebu neraka terus ngilangno masya Allah. Mergo masya Allah wis keto. Lha neraka panase ngono kuwi rawan luar biasa. Itu kan kesaktian yang luar. Iku kudu mbok syukuri. Dasar mbok syukuri kowe terus ada kesimpulan pentingnya balik ning Allah. Maqamul auliya. Kabeh wali berasane wa dzannu alla malja'a min Allah illa ilaihi. Mereka yakin gak iso mlayu sangka Allah kecuali menuju Allah itu sendiri. Ora kok mlayu karo Allah mana ning mboke waduh malah lara. Wa dzannu alla malja'a min Allah illa ilaihi. Mereka yakin ra iso menghina Allah kecuali menuju Allah sendiri. La usisanan alaika anta amatneta a'udzu birido kamin sakhatika fi mu'afatika min uku terakhir apa wabika minka. Jadi ngadepi jenengan Gusti sing saged namung balik teng jenengan. Saleh ngadepi azabe Allah kae pengandal sapa Jibril rawani. Malik ya rawani. Allah ge keputusan sing wani sapa? Sing wani rubah namung Allah diam. Mulane a'udzu birido kamin sakhatika fi mu'afatika min uku ketika wabika. Diwabika lan kula nyuwun bawur jenengan mingka saking kehendake jenengan piyambak. Dewi ditan ngono terus nangani ijazah terus jumlah orang mati terus jumlah. Payah. Ya tapi mulane ulama gedingi wong-wong perkarane ijazah jumlah nek kula mboten maknane. Nah, sama naro maknane ya ana jumlah ora kabeh. Jumlah ora makno. Ora. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dadi pilihane kok loro nek ora jumlah makno. Nek makno kudu ngalih malah berat kan. Nek jumlah rapati manfaat perkara naro filosofine. Milih ndi? Apa? Jumlah itu gampang jumlah.
Jadi filosofi yang ditanam non Nabi luar biasa. A'udzu biridho min sakhatika fi mu'afatika min uqubati kira wa bika minka. Jadi sawise Allah iso nglebokno kowe ning neraka. Terus kowe dipanati koyo ngono ora mati. Iku kesimpulannya apa? Betapa kuwate rahmati Allah. Sehingga bisa dikalahkan oleh hati. Lah wong kafir keliru pas ning neraka kok wiridane ya wailatana ya wailana tambah terus. Lah terus cuma wiridan maca Quran wong kafir wiridan ya wailatan wah cocok aku ora bakal wiridan niku. Iku masalah kan apa? Masalah. Jadi apa ya Hanan ya Manan. Ya insyaallah lewat wiridan iku mau ayat khalidina fiya ma damat samawati wal ardu illa ma syaa Allah. Sanggep ila ma tenan tak warai, paham? Bener rokok itu udah akhir dari segalanya. Artinya biar kan liwat tok. Tapi kowe kangen. Wa minkum illa waridha. Kabeh kowe mesti mau ngliwati. Wah, itu mana ning ngliwati? Kok mandek? Lha opo? Ora ono tapi alpo tok. Kenapa? Liwat tok malah. Gara-gara ning donya anggar kepengin taat, mampir maksiat. Kakean mampusan sadali kenapa wong mlebu neraka. Ketana petoat ngaji sesuai ria, sesuai toma. Pas ngitmai Quran sesuai toma. Pas sholat, pas khusyuk bendarani khusyuk. Ini mampir dari Hasan Sadali. Akhirnya diwalet. Dala elape bendarani khusyuk. Mbok sholat istiqomah, kopiah dia bendarani istiqomah. Kangen mbek pangeran tapi kangen mbek nafsune dhewe. Senengane mampir. Salam ning donya senengane apa? Mampir. Jadi sebenarnya nopo mam. Betul kita tenan, betul ku yang mana orang oleh. Soalnya anak akhnal akhnia anisir. Aku itu zat paling gak butuh disiriknya. Soalnya naik suami ibadah, pamangkane Rasulullah kau kali amal, amalan soleh. Tapi kudu wala yusrik ibadah di Robi. Wani ibadah kudu rah sirik blas. Orang usah muni orang abot-abotan, aturan abot-abotan. Naik suami ibadah ya. Rasa sirik sih. Itu ulama anu sing nglatih diri macam-macam. Kulo nu cek api antara gelem ramat jenengan pas ngaji cek api. Ulama riyen luwih parah meneh. Mau nampa barang sangka murid, kuwatir iku opae mulang. Saking teman tapi tidak semua ulama tentu. Kalau semua ulama sampai nanti repot. Ya itu tadi, karena aturannya kan falya amalan sholihan itu tidak cukup wala ibadah dirobah. Jadi Hamzah Az-Zayyad termasuk ahadul qurra ashab Hamzah Az-Zayyad itu masyhur. Dia ini njaluk ngombe muridé ra tau, ngongkon muridé. Kulo termasuk kiai sing paling menghindari ngomong. Kulo anggere bocah sedaya jarang kulo hubungi. Kulo biasa lu ngomong iki. Bukan apa-apa ya itu tadi. Memang enggak mudah. Kan wong ambisi dadi kiai kok ono sing derek ono sing ngatur. Ya saya enggak terlalu ekstrem khusyuk juga, tapi ya enggak terlalu ekstrem tomak sithik-sithik bergantung nang wong liya. Hamzah yo ngombe murid e ra. Murid sing bareng ngaji dene ramani semua. Padha ramani. Sing lucu Sufyan Ats-Tsauri malah parah meneh. Gurune Imam Syafi'i. Dia tolong sumur kelungan. Lha ya wis ditolong wong takok. Agar apa tulung tau ngaji aku nggih nate yang mriki mboten nate ngaji kan sinten. Ngono ora usah. Engko nang dadi opae. Aku mulang kuwi. Padahal sing jero sumur lho. Yo kok ikhlas nggak? Akhirnya ono murid sing nakalan, bolak-balik wong ikhlas kena dibodoni, Pak. Murid sing mlayu golek wong beduwi sing ra seneng kiai, ora tau ngaji. Wong kemuni takok iki ora tau ngaji. Nggih. Ya tak tulung lho kok kecemplung barang. Oke sapa wong beduwi. Oke tau ngaji blas. Itu lah nggih. Monggo. Jadi murid sing cerdas nakal, bolak-balik golek ya aku. Saya ini boten organisasi. Mana kulo nu termasuk kiai secara berpikir sama rasa tersinggung, alim pikir ada kuliah orang arah. Tapi itu ya di antara manhajnya ulama. Tidak semuanya harus kayak Anda, tapi itu di antara manhaj. Saya juga fair, ini ijtihad. Memang harus ada yang kayak saya. Itu tadi untuk menjaga hubungannya murid guru na iso ilallah wa ma'wah wa fillah. Karena sekali kamu organisasi, saling kok kalau rata kau tersinggung, wayang ini bodoh rata kau tersinggung. Aku biasa. Senang ada suara aku bodoh, senang banget. Terus mau senang. Dikit anggap orang ganggu. Namun orang khawatir buat suami beda utangan terus macam-macam. Ayo semacam-macam. Tapi itu memang ada ulama gitu. Yang masyhur Sufyan Ats-Tsauri nak kurang Hamzah saja.
Jadi suatu saat orang muridnya diutang akeh, minta rekomendasi beliau tolong orang lain. Di mana orang lain itu kaya dan mesti sami nawata Nabi Hamzah Azzayat. Ketika dia minta, sampai Hazrat, kamu tahu kan, saya tidak pernah minta air putih sama murid saya, ada keikhlasan saya. Masa saya sudah 25 tahun ngajar Quran, demi kamu saya ngutang no kue ning wong liya. Itulah apa, saya tidak akan melakukan itu. Lalu sampai Hamzah Hussein Hamzah Azzayat ngendikan ulama ini, saya mengira bahwa Irak tidak ada adat itu baru kayak Hamzah Azzayat. Dia termasuk ahli Quran, tapi sampai itu. Ada yang buat, kadang wong ini boleh mangsa mah. Iya karena ciri khasnya Nabi apa? La asalukum ali asro, la asalukum ali malah itu dulu kali. Ciri utama Nabi disebut Quran apa? Saya tidak minta upah, saya tidak minta. Tentu itu butuh teknis kan untuk tidak tomat kan butuh teknis. Ada yang memaksa tidak kenal, ada yang memaksa tidak menghubungi macam-macam cara. Tapi tidak semuanya harus saya juga sepakat. Salahnya juga banyak. Tapi kamu lebih banyak kan? Karena aku ada konong. Itu coba, ya komit tabiul mursalin. Tari tabiu malah talukum. Jadi ciri utama Rasul itu la salukum ali malah la salukum ali adro. Sebagian diredaksikan tabiul mursalin. Mursalin itu apa? Tabiu malah talukum. Tapi kalau semua kayak saya, dunia ya rusak. Ini sebagian motivasi wong jadi kiai, jadi ulama. Wes wong ilmu tetap diangkat pangeran. Ya diangkat pangeran sing ngurusi terus apa? Lha iku dadekno siar. Meskipun kon SPSR keblinger paham, tapi itu kan cerita ijtihad dilawan. Jadi kamu boleh melawan ijtihad saya karena ini urusan ijtihad. Tapi saya juga harus melakukan ijtihad saya sendiri. Aku ora perlu metuki sampean pas ngaji karena nanti menjaga ikhlas berarti kirene krana ngaji gitu. Sekali Anda diservis berlebihan, nanti orang akan repot. Kenapa orang tak kok ikut sewa kan? Itu repot. Transaksinya sudah ada ngaji, tapi hukum sosial. Makanya Nabi itu sering. Ono sahabat tamu di Barno, ono sahabat tamu di Barno. Dan Nabi itu orang paling ramah dengan tamu. Akhirnya apa? Ada aturan. Walau annahum sobaru hatta takhruja ilaihim lakan. Kalau mereka sahabat juga tidak egois, harusnya nunggu Nabi saat milik publik. Hanya Nabi kalau ke masjid, artinya sedang milik publik. Ya berarti boleh dipeduli. Nabi kalau di dalam anggapnya milik istri, milik anak. Kamu jangan sowan. Tidak ada aturan sowan Nabi itu ngenteni. Nabi milik publik itu. Walau annahum hatta takhruja ilaihim lakana khairan. Makanya masyhur Nabi nak mertui tamu itu di sofa di teras masjid. Berarti milik publik. Kalau di dalam milik keluarga. Anak sang keluarga disebut wala musta'nisina li hadis. Kamu jangan asik jagungan Nabi. Inna dzalikum kana idzin nabiya fastahi minkum. Jagungan bakas dunya nglarani Nabi. Nah akhirat udah bakas dunya. Cuma fastahi minkum. Nabi ape terang-terangan tak pantes kan. Aku paling Jadi kiai sing rapal ngono malah didalili value kerundul Pak. Ora aku lho masalah dalil. Itu ngaji musti roh. Aku lho masalah apa? Dalil. Mergo sekali masalah buyut itu latat khulu buyutan nabi la yuzana lakum. Mergo milik keluarga. Tapi sekali nabi di teras masjid itu hatta takhruja ilaihi. Jadi wong sama pukul apa? Ben awam lakoni ya ahli ilmi cukup melo-melo. Di hal publik nah, kalau jarang suan-suan guru kalau tapi kalau yakin kalau ikhlas pasti dipertemukan. Kalau betul sama kalau jarang suan ya. Ya karena tadi saya punya perhitungan khasnya ulama. Ibu mengira malah ketemunya tengok ini pas ngaji ini tengok. Ya karena Tuhan tahu aturan yang benar dan di tanggung-tanggung kemudian malah ditegur tengok rodo. Sakit ngadeng dekat area rodo. Karena itu tadi ada aturannya. Tapi sama tidak harus seperti saya. Satu karena ada ulama mungkin alasannya itu. Nomor dua macam-macam. Tapi yang jelas tidak harus sama. Saya terangkan tidak harus sama. Umpama ulama sama malah dunia rusak. Itu disebut istilah fu'aimati rahmah. Asal kamu ulama. Ini masalahnya kan kadang mau campur baur. Mau nyentak anak demi tamu. Tamu kok anak rewel. Lu anak be tamu penting. Penting anak. Kamu ganggu, soalnya cara pengiran tamu ini tinggal gua, anak orang anak tinggal gua apa? Soalnya hadis kali krim dewa loh, tentang anak ya orang akeh ya kan? Betapa pentingnya. Ya gua karena salah kaprah. Ya, baru kayak salah kaprah itu musibah ya kira macam-macam. Anak kecewa mergo diganggu tamu, tamu ini ya orang iso. Anak mergo orang rewele, anak jadi la ilaha illallah. Wala ilaha illallah. Anak yo gremeng, tamu nih gremeng. Bojone yo gremeng. Bukan apa teh kagian tingkah ya. Apa teh kagian apa tingkah.
Ini nak fair-fairan juga anak penting, tamu ya kena aturan. Kalau bisa ya kalau sedang milik publik ya milik nopo. Ya kalau sedang milik keluarga, gimana la tadkhulu buyutan nabi la yudana lakum la tu'amin ghairu nazirina. Wakin idza itu kowe nak ditimbali du'iya mabli madun. Kowe nak ditimbali. Fadkhulu lagi sowan. Tapi weda tak itu fantasiru, kowe nak sebar cukup yo nang bubar. Wala musina lihat. Kowe jo kesuwen jago. Jelas ayat inna zalikum kana yu'zin nabiyya. Nah, ulama itu warasatul anbiya. Memang kita tidak merasa seperti nabi atau diposisikan nabi ya tidak juga, tapi memang berlebihan. Sekarang orang itu suan ulama berlebihan. Karena ulama era seneng dunia jadi restu urusan nyala, perdukunan, tapi buka toko. Mungkin ini dia kepentingan toko rak sampai ya. Tidak syukuran bertuku Innova, itu foto saya ratu. Lalu malah nyisop perasaan dia itu. Untuk foto jawatan ragu kuat, diundang uang syukuran apa? Innova. Kan kena siksa. Lalu nak niat seneng kiai, sowan duit 3 lembar, kok ngamal? Disanggup mati, malah seneng tuh jelas. Salam kita 1 juta kok ngamal. Nggih. Kita sanggup mati mon bahan selesai kan. Ora, sanggup mau 50.000 didudono Innovane. Lho ape pamer kok ngewok apa? Ayo, sampe ngekek 50.000 ngel-ngelok. Lah misale jarahe pamutan talasem misale sak bensin 100 umpet. Ora opo, urip ngono ku lho. Mas, rasa seneng dia yo, wes rasa gambar. Nah, seneng ya kan ae ning dalem kan selesai. Itu salah kamu. Mane disebut walau anda rusuh baru hatta takhul ilaihim lakana. Kula roh kiai sing wani nglakoni ngoten Mbah Demyati Mbah Dik. Itu beliau nuwi tamu di bareng pas ngimami salat nang masjid. Jadi tamu sapa wae di barengno. Napa? Pas beliau keluar. Ya, tapi kita katakan dia yang terima tamu asal ulama itu barokahnya luar biasa. Siapa yang memungkiri barokahnya, Bang? Cuma kadang wong niru gak sadar kias ma'al farid. Kapasitasnya beda nih, po. Nah, misalnya wong alim koyo ya ibu jagungan 10 jam ya ilmune rantai. Lah kuwi misalnya jagungan setengah jam fatwa blunder kan. Lha iku jenenge kias ma'al farid niatno tapi ora roh berbeda. Jadi kias itu gak oleh ma'al napa? Ma'al farid. Dalam. Oh iya, amin. Paham ya, jadi eling-eling ya. Jadi pemirsaan teng Quran yuhi wa yumit. Semua itu harus. Engkok kowe mati jadi dipateni ya la ilahi tuhsyar. Bali ning Allah. Nah bali ning Allah piye nek Allah ngersakno diuripno kowe ya urip men. Nah nek sane swarga ge swarga, nek neraka ge neraka. Nek karena urip mati kersane Allah, mati sing kita anggap ra iso tangi meneh dengan kekuasaan manusia, engko ya iso tangi meneh mergo kekuasaane Allah. Jenenge yuhi wa yumit, jenenge la ilahi napa tuhsyar. Fa ijazikum kamal sapa hukum sira kabeh. Fa bima rahmatin minallahi lintalas. Fa bima rahmatin mongko kelawan rahmate Allah sing akeh. Mate mai zaidatun zaidah. Sebab rahmate Allah sing apa wae. Biasane cara balaghah iku at-tangkir yufidu ta'mim. Di lafat ku nak berarti yufidu ta'mim. Jadi kalau misalnya fama ya'mal misqala dzarratin khairan. Khairan ing apik apa wae. Saron ge elek apa wae. Lafat ku nak dinakirono maknane luwih umum nggih, maknane luwih napa? Umum. Fabima rahmatin mongko kelawan sebab rahmate Allah sing akeh sing mutemai dari minallahi sanya. Sebab rahmate Allah saratan linta iso alus sira ya Muhammadul lahum maring sahabat lahum maring wong akeh. Bola-balik iki nyebut domirsaan mat tekan kowe apik lah iku ya mergo rahmate Allah. Rahmate Allah ya kakuwati. Wong nang didoni ape dipateni. Tetep kanjeng Nabi api. Unane Allah fabima rahmatin minallahi wa lintah lahum. Lintah alus sira to apian sira ya Muhammadul lahum maring wake. Sahal ta akhlaka kau to akhlaku kasami. Sahal ta tegese gawe gampang sira akhlako kae akhlak sira to sabda tegese dadi apik dadi gampang apa akhlaku ka apa akhlak sira. Ik kholafu nalikane nyulayani sapa kae sira. Wah kanjeng Nabi swaper banget. Ya saiki tak kiai paling wong sowan salah sithik-sithik zaman sahabat Nabi parah tenan. Wong arep tuan Nabi ini masjid kuwi ocor-ocor ning tengah apa? Masjid. Parah, napa? Parah. Tengah-tengah khotbah dikat, diinstruksi. Ya semuanya duwi betul, ya semuanya cobane kiai langsung betul. Mbok gedhi iku sing ikhlas, sing ra beduwi di peradaban iku ya malah ra ikhlas. Sing beduwi ikhlas gak duwe napa? Peradaban.
Nggih mulane ora ana sahabat guwedeng be Arabi, perkara Nabi pas khutbah dicat. Tapi akhirnya Arabi itu paling diseni sahabat. Kalau Nabi pas khutbah agak sopan, boten trimo pas ngaji pas khutbah di depan umum Jumatan. Ketika kata khutbah ning bab Nabi maknane khutbah Jumat. Kalau Nabi boten ate pidato teng podium boten ate. Mare khutbah Jumat, boten khutbah pidato niku. Nabi pas khutbah Jumat niku Arabi teko. Arabi ini ya cerdas angen-angen. Nabi bakat kiamat. Sesuk disomasi. Ya Rasul, jenengan bakat kiamat terus iku kapan? Bokas bakal gak jelas tanggalé. Aku ora kacer saya. Ya ora cerdas. Akhirnya Pak Arodo andu. Nabi mengabaikan. Arodo itu mengabaikan. Akhirnya sahabat gunjing no. Tidak menilas mak. Paling Nabi gak pireng. Mulane dibarno. Yang sahabat liane nganalisis. Cari sama kau. Nabi rasa seneng, melani ngembarno. Akhirnya bantah-bantah dia sahabat. Kita ada Nabi rasa seneng, kita ada Nabi rapati kira-kira. Dasar Arabi balenin nah ya Rasulullah mata pak. Bukas bakas terus kabeh. Boleh ini usaha Arabi. Arabi itu orang malah dekne wah nak menawa Nabi gak berkenan gak orang desa balenin. Sampai ping 3 akhirnya Nabi gak. Nabi wong pinter ya, Nabi wong pinter. Akhirnya Nabi takokane, Nabi ada takok. Wis dibekal apa? Jadi diwale Nabi. Kira tukang takok kapan kiamat, lagi disanggo apa. Jadi Arab itu tenang. Ma'at tadzulah kabiro sholatin walasiyan. Illa ani uhid juga. Foto ya rapati akeh. Sing standar-standar. Sholat ya sing wajib-wajib mau. Cuma aku seneng jenengan. Aku seneng banget jenengan. Terus Nabi masih ngendikan almarhum aman. Ahabba. Wong iku sok ben dikirim bagian riwayat yuksal mar'u ma'aman ahabba. Jadi maksudnya almar'u ma'aman ahabba. Wong iku sok ben dikirim mbek sing diseneng. Kesak sahabat muni Allahu Akbar semua nang mbek Arab. Mergo dari sahabat fawwah mana malu misa amali sholihin. Kita ora bakal iso ngamal kok ngamali saleh. Tapi barokah seneng kok padha. Ini jadi wong alim mesti yo rugi. Jadi misalnya hafal Quran, hafal hadis, seteng walim ku swarga, bariku penggemar. Kuwate nopo. Loro, dadi wong alim lara-larane wong. Sinaone wangel tirakate suwi, jebule wargane. Jadi pengumuman pertama itu wong alim tetap aja pengumuman kedua para penggemar. Iku Nabi sabar ya. Jenenge lintang apa? Sabar ya. Tapi akhirnya baru kan. Ana segeman gedeng bedui-bedui. Baru kan ketok asline Nabi ngadepi wong desa napa ketok napa asline wong desa wis parah tenan. Ngopo ae ditakokno Nabi. Nanti sing ra pantes-pantes ya. Kula maca hadis paling nangis iki. Hadis yang Ibnu Majah malah nangis menan. Jadi ada seorang perempuan perempuan itu ibu ayalan. Dia punya cucu kecil. Itu didekap. Pas Nabi jalan-jalan. Wong itu tenan wong awam wong itu. Dekne wong ngurupno pawon. Ya pawon kuno ono, ya ono kayune ono. Iku tiap genine mulai bulat-bulat itu didekap ngedok. Kok ketika genine pe mati disebul. Ya sudah begitu. Pokoknya nunjukno betapa dia itu menjaga anak kecilnya tadi. Ya menjaga apa? Anak kecilnya itu dari yang salah. Itu satu-satunya wedok sing tahu nangis Nabi ngan sahabat tuh. Sampai saya ngira jangan-jangan rohnya Nabi itu meninggal. Jadi saking nangisnya Nabi haru. Akhirnya wong wedok bareng ngerti ada rombongan. Ya ning desa iki teng satu bedui itu ada rombongan Nabi terus kampungnya kan gunjing bahwa Nabi mau liwat. Terus wong desa dekat anake langsung ngejar Nabi. Mati ternyata Nabi dekat pas di napa cara tani di dekat nih. Pas masih di kawasannya dia, jadi Nabi tahu betul dia sedang menyalakan apa. Jadi dia tahu, ya Rasulullah, bisa amta, berfiryatin kulta. Kamu bilang kan kalau Allah itu arhamu min hadih bi waladiha. Kamu bilang bahwa Allah itu lebih arham, lebih sayang kepada umatnya ketimbang ini pada anaknya. Apa kamu melihat bahwa seorang ibu akan mencemplungkan anaknya di api? Nabi nuwan. Hanya
Orang didorong supaya kalau kamu yakin arham min hadil walidah dari seorang ibu ini, harusnya kamu yakin tidak mungkin dong Allah memasukkan hambanya di neraka. Jadi mlebu neraka ora butuh keterlibatan Tuhan. Gak mentolo pangeran. Karena itu tadi karena Allah arham minal walidah. Allah itu luwih welas dibanding seorang ibu. Terus dicetok. Jenengan anak yo pirsa ya Rasul mungkin nyebut anak kula teng neraka. Nabi nangis ketika Nabi nangis terus karena Nabi tahu faktanya orang itu lurung Nabi nangis mengen ilaman aga wa syarrud. Wong sing ndelurung dicekeli pangeran malah mlebu dhewe. Ana aku pesan ora usah mlebu dhewe. Napa? Bukan liwat Jadi sebetulnya untuk masuk neraka itu sebenarnya yang malah sulit. Menurut hukum Allah justru mlebu neraka sing paling sulit. Tapi lu si ilaman apa? Bosar. Mulane wong kafir dicontohno kaljian, jian iku koyo laron sing golek iki. Wong dekne habitate ning gunung. Terus apik-apik ning gone kuburan. Moro kampung gak wis angel. Mlebu omahe wong liwat dalan-dalan cilik iku yo. Tetep ae berburu api. Paham ya berburu napa? Saya disebut aba wa syarrud. Lu neraka yo ana lawange. Ayo angel. Lha ya kita kan lucu, kadang bayang neraka aja serem-serem ta. Swarga kan ana lawange kan. Ya angel kan butuh pintu, butuh kunci. Lu neraka ora lawange kan. Kita orang nyekel kuncinya muga-muga hilang misalnya, paham? Lu bener kan? Sebetulnya susah juga kan makanya. Yo ono, lho kan? Lho kan bayang di swarga tok sing angel kan, kudu ono kuncine kan. Padahal kita jelas juga kuncine miftahul jannah. La ilaha illallah. Jebule lawang ya roh. Sale antarane pitu mbek 8 ya riwayat nek boten pitu napa 8. Wes saiki neraka ono pintune gak. Wonten kan, kowe ra dikuncine kan? Lah artinya bagus kan? Lah ya artinya bagus kan? Jadi tutupan kan? Tapi dasar tadi manfaat kok enak tertantang untuk masuk itu. Iya tertantang wong Yesus iki wong abawan. Akhirnya ning dunya nglawan pangeran wa minan nas mayu jadilu keduri ilmi wala huda wala kitabim. Aneh kan, lho pangeran sing wis nyata dadi pangeran. Wis nyata layak disembah dia nyembah watu, nyembah Isa. Itu aneh, pikir wis aneh itu aba wasar. Wis saiki ngene tak takoki wis arep jawab itu. Wong zina beda zina enak sing ra zina. Zina iku bahaya. Pangeran wis sampe tiap maksiat akhirnya luwih ruwet. Butuh bayar, butuh ngerayu misalnya ra bayar. Ruwet. Ayo ke maksiat apa sing gak ruwet? Ya tengok-tengok ning omah rasa tabrakan. Maksiat misalnya mateni wong, engko ngadepi dipateni. Ngedaro narkoba ngadepi polisi. Apa sih maksiat yang enggak masalah? Enggak ada maksiat yang enggak masalah. Lah keluru nang soleh-soleh sing gak ilmu nganggep enak cah maksiat apa-apa oleh. Oh itu omong kosong. Saya pernah ditanya oleh pakar sosiolog. Pak Bah, katanya jenengan, maksiat itu tidak enak. Ya tidak enak karena maksiat ada aturan. Jadi apa gampangnya? Yang tidak ingin berzina dengan orang-orang cantik di Jakarta, itu lebih gampang kan? Saya ada ingin zina dengan artis-artis di Jakarta atau orang-orang cantik di Jakarta. Selesai kan? Turu, selesai. Tapi yang ingin zina misalnya, harus bayar, harus kasih ini itu. Angel di. Kan tidak kan? Artinya jangan kira orang yang ingin masalah, itu lebih gampang gitu. Karena kalau kita ingin masalah, itu lebih butuh uang. Butuh materi kan? Kalau balen malu gak penuh teki sama gak mesum. Jadi pentingnya ulama itu hujjatu fi ardi di sini. Kepengen marah nanti, enak ramaling kan, maling butuh nyediakno wong era pas turu, butuh nggawa senjata dan apa garam juga gitu nyiapkan senjata ini. Begitu kan aku. Nah ini misalnya, tentu tidak semua artis jelek kita sepakat, tapi juga tidak semuanya baik. Yang berkeinginan seks misalnya dengan orang cantik di Jakarta, sama yang tidak ingin gampang mana? Saya tidak ingin kan, karena untuk yang ingin, gak iso kan mentang-mentang lanang terus. Aku kan gue, sewadu ya. Panik viral. Tidak artinya, selalu yang tidak maksiat itu lebih gampang kan? Itu disebut wiriduwa bikumul yusra. Tapi uang itu tekelek. Jadi uang soleh kok ibu itu enak uang nakal apa-apa. Nah itu keliru, kata siapa? Ayo, gue apa nak zina terus iso, cucu moro gon lonte. Gak iso kan, tetap bayar kan, metuki germane, ada prosedur kan. Lah iya, jangan kira dalam maksiat itu tidak ada aturan. Tapi setan pinter, ngeridu wong, ben nganggep maksiat itu gampang, penak. Padahal tidak ada masalah. Yono atu. Iya, sama nak kepengen judi ning mako kudu nyiapno uang sakian. Ape bokeng wedok uang sekian.
Mendingan tak usah. Jajal gawe salat. Wudu wow akbar mek ngantuk selesai. Rasa wudu. Dadi disebut yuridu wa bikumul. Lah anae wis maksiat ngono lah wong berburu. Lah iku neraka jare pengiran. Jadi samane pengiran neraka ku ono pintune ya tak tutup jare pengiran. Harus penak neraka. Ketutup kita ada kunci ini. Kan alhamdulillah kita kan gak ada kunci kan. Gue apa itu aku raro pokoknya. Iya kan jelas kan. Allah lewat uang ngendikan jelas kunci ini swarga diwaringi taran. Miftahul jannah. Ya iya. Ayo apa ono kanjeng Nabi ngendikan cong miftahun nar. Kuno jono Allah arham. Mulane si walidah tadi ngendikan oh nak ngoten asal kowe gak syirik tetep potensinya mlebu swarga. Asal ndak syirik disebut innallaha la yaghfiru wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Saiki wong ngel-ngel mayasa, ono sing nyaratno istighfar, nyaratno tobat berlebihan sakadare mawon. Ki yakin jembare rahmate Allah. Lho soal kita nyaratno istighfar ya nyaratno wis pokoke wong apik istighfar. Piye wae kita butuh rahmate Allah. Tapi kalau juga nganggep istighfar itu syarat. Karena berarti agak ono limai biasa. Apa tobatnya wasi istighfar sih? Apa tobatnya kali Joko? Oh, Mulane penting ngaji be ulama teng mriki wong ben roh duduk perkara ini. Dadi mlebu neraka luwih angel iki pastikan. Bar ngaji kowe tulis ning kotak am. Ternyata masuk neraka lebih. Ya tadi, kalau Allah arham min hadil walida, Allah luwih welas tinimbang seorang ibu sing ra bakal nyemplung anak ning neraka. Allah ya. Apalagi kita tinggal pulang saja. Enggak, habitat kita itu di surga. Nabi Adam ning surga. Mosok omahe dhewe gak roh. Sing omahe setan rokok. Apa elek wong. Habitat kita ini surgawi. Mbah Nabi Adam urip ning ndi? Som ning ndi? Lho kok golek omahe musuh lagi elek-elek. Jadi lebih gampang harusnya karena kita hanya kembali saja kan apa? Kembali. Wis omahe. Lan ketika Nabi uang sebenarnya nang swarga iku apal kan. Ya roh carane mlebu, roh carane golek kunci karena harusnya lebih gampang. Nah yang masuk neraka itu ilaman abda wa syarrut. Jadi koyo jian cara kene semacam laron. Wong uripe ning gone gumbrulan, jero lemah apa jenenge? Ora jenenge jero lemah apa jenenge? Rong. Ustine wis habitatnya di situ kan selesai. Marani ning kampung golek lampu, kadang omahe tutup ono bolongan cilik tetep nutrone. Padahal kok dadi sebabnya mati. Ya iku ndikane Nabi walau dakhulul jukhradab ten la dakhaltum. Wong Islam melok bento pisan. Umpama tradisi Yahudi Nasrani sing salah iku kok ning jero jukhradab ning jero leng tetep melok. Ya iku innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Wong dalang maksiat wis digayangen. Ora digayangen piye? Misale wong ayu ning Jakarta, geleme dikeloni iku tarife sak miliar. Ya luwe enak. Angel. Bojo mbok mahari 100.000, gelem. Gampang di. Gampang bojo kan? Tapi orang menantang. Wah, perkara kan iki lho kok iso. Wong maksiat luwe angel kok. Menantang. Sebut kada di kok. Jadi mboten ilmu Nabi bayangno. Latat tabi'unna sanana mangkana qoblaku. Bagian dia maknane sunana mangkana qoblaku. Kowe iku tetep anut tradisine Yahudi Nasrani. Qalu an-nasara qala fama. Hatta law dakhalu jukhradub den la dakhal dum. Adat Yahudi Nasrani sing salah wae umpama wis salah jlimet iku mbok. Kulon nate ketemu pakar ekonomi sak dunia nu cerita. Andekan ekonomi ikuti Yahudi itu negara dunia itu runtuh. Nah, zaman pikir orang itu berdagang falas, uang didagangkan dengan uang. Falas. Berdagang saham. Lumpur dunia ora ana petani, ora ana sing nandur mati, ora ana sing nandur telo ya mati. Ora ana peternak ya ora ana saham. Lah iya umpama kene ana tunggu iki lucu, uang didagangkan dengan uang, terus manfaatnya kanggo manusa apa? Wong ora dipangan. Tapi mari cepet sugih. Akhirnya wong Islam dhewe seneng malah perdagangan falas. Padahal falas itu misalnya dia duit 1 miliar yo angka, 2 miliar yo angka. Tetapi wong Islam sing kecelok cerdas itu sing duwe saham ning falas. Sing kecelok bodoh sing duwe gabake. Lah, rupane wong Islam dhewe mek cara berpikir begitu. Padahal nak berpikir simpel. Di duit tujuannya tuku beras, di beras wis. Tapi ora, gak gaya ana duwe saham ning falas kok. Iku angel duwene saham wis angel.
Barang wis duwe ora ono gunane wong angka-angka tok ora kena mbok pangan. Tetep sih mbok pangan beras kan. Lho beras itu hasilnya valuta asing mau hasilnya petani. Iku paling tapi ora gagah yen ora duwe ta. Nang dikare Nabi, mbok wong Yahudi di tradisi sing jlimet kowe tertarik mengi. Laqad tadkhulu juhradubin la dakhal duh. Iku paling. Nggih, teng kantor. Jadi iku paling anyar. Apa untuk membulet itu aja pangeran harus gawe sekat-sekat supaya orangnya tidak jatuh di kembuletan tadi. Tapi wow kembali manusia malah tertarik nih bulet. Paham? Jadi itu paling aneh. Mana itu hadis di rumah saya ulang mana? Ilaman aba wa syarruta.